Kita betul lagi malis nomor 95 ya. Kesana ini yang sering-sering terjadi. Ini komite yang mana bakas menekai kita biasa gelem gue sopong. Wong non muslim suka-suka no. Nomor 95 kita betul. Nomor sami kita betul lagi kita. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim, kita bertolak. Al-Firqah lagi bertolak, anti tolong anti kawal. Bismillahirrahmanirrahim, kita bertolak. Kita ikhram terangno tolak. Wa niati dia ngukumi wong liya utawa memastikan apa yang kita alami tolak apa enggak, karena memang ada perbedaan tradisi. Misalnya tolak sirah niku nak cara fikih niku sharihut tolak napa sharihut sin ra alif ha napa sin ra alif ha. Ini kan gak kebayang nek ning Indonesia itu sharihut tolak kok ora pati populer napa. Kayak seperti itu mau ndak mau kita itu mungkin lafaz tolak lah nak fasih malah rapati sorry. Anti tolak malah ra paham. Wong nasional tapi nak muni kowe tak talak tak mirip tok mirip tak malah paham. Jadi kita ini punya PR banyak karena apa ada lafaz yang ditentukan oleh kitab fikih itu sorry, enak dipraktek noni gak sorry. Maka kalau seperti itu ya kita tetap berpegangan fikih mulafaqah ya fikih aplikasi. Mungkin kamu dengar dari guru-guru kita atau dari konsensus teman-teman kita sing bidang ini. Kok bener-bener ya ora paham tenan misale difasihno malah jadi aneh loh. Jadi aneh. Ya ada. Nah, nanti kalau lewat mengkaji seperti ini nanti ketara jawabannya. Kok apa ya? Ya tetap ketara karena tadi ada panduan. Pokoknya kok ide ini orang sing taparruf sholihan itu taparruf tenan man hassala minal fiqhi syai'an bener-bener hassala minal fiqhi syai'an sholihan sing layak istilah lama-lama iso ihtidak napa istilah bagi mun tak jamin. Bismillahirrahmanirrahim, kita butuh lagi setara itu din syaratna linufudihi krana tumibane tolak tumiba nyata gitu ya. Apa ataklifu mukallaf dia benar-benar dalam keadaan mukallaf itu di akal, di balik, di ikhtiar namun ikhtiar illa sakronu kecuali wong mabuk. Jadi taklif itu kan akal, balik, ikhtiar ikhtiar. Nah padahal sakron itu tidak ikhtiar, normalnya itu tidak jatuh. Tapi yang beriki istisna, normalnya semua tolak yang tidak ikhtiar itu tidak jatuh illa sakrona kecuali tolaknya wong mabuk itu tetap jatuh padahal tidak ikhtiar. Waya kaulan tumi bawa tolak bisorihi kelawan sorihi tolak. Nah contoh pilihan niatin kelan tamunnya. Jadi anggar sorihu tolak tetap jatuh senajan to tamunnya. Wabi kinayatin lan jatuh kelawan kinayah niatin kelannya. Jadi kalau lafaz itu kinayah, maksudnya lafaz itu yahtamilu tolak wa ghairat tolak itu jatuhnya nunggu niat. Fasorihuhu mongko tai sorihe tolak iku at-tolaku lafaz tolak. Mpun titik. Memiliki musannaf Imam Rafi'i ngeper wa kadza wa katolak al-firaku tilafat firaq was sirahu lafaz firaq alal masyhur. Ini nunjukno nak beliau-beliau ya sadar. Beliau padahal pengarang wong Arab pengarang itu tiang Arab Syria rak napa Arab. Iku mamang firaq sirah iku umpama sarifut tolak iku alal masyhur. Padahal kaidah kemarin masyhur itu dhaif apa? Karena tidak seterkenal lafaz tolak napa tidak seterkenal lafaz tolak. Meskipun disebut pangeran apa amsiku nabi ma'ruf au sarifuna ini
jelas ya fasarihu at-tolak wa kaza al-firaq wasirah iki ana alal masyhur. Artinya ala muqabilil masyhur firaq sirah itu tidak sarihut tolak apa? Tidak sarihut tolak karena tidak seterkenal lafaz tolak. Soal Quran nyebut itu kan tidak jaminan melegalkan itu sorry, hanya cerita saja. Apalagi Quran itu lafadznya lafadz insya. Kan jika kamu tidak berkenan dengan istri kamu dan perumahan tangga ini enggak bisa dipertahankan, maka kata Allah, ya pilihannya dua. Fa'amsikun nabi ma'ruf, kalau terus ya terus yang baik. Paham ya? Kalau terputus ya terputus yang baik. Sirah maknanya mengistirahatkan. Lalu mengistirahatkan itu dengan lafaz apa? Kan kita juga enggak tahu. Allah kan tidak bilang kalau itu sorry kutolak. Nah, Allah hanya bilang kamu istirahatkan secara baik. Nah tentu nak ingin kepastian menjadi orang lain ya pakai lafaz yang masyhur fitolak misalnya tolak, paham ya? Atau pakai lafaz sirah dengan niat. Kalau dengan niat kan pasti terjadi karena kemungkinannya kalau sirah itu sorry tolak ya sirah itu terjadi. Kalau tidak sorry tolak berhubung ma'an niat ya tetap terjadi. Paham ya? Jadi apa? Ngepere musonef wa kadza al-firaq wasirah tapi alal masyhur. Padahal pas tolak enggak ada alal masyhur, pas sarifuhu at-tolak. Tapi untuk firaq wa kadza al-firaqu wasirahu alal masyhur. Katol laduki wa anti tolikun wa mutallaqatun wa ya tolikun. Wahai orang yang terceraikan, wong sing udul manane tolikun itu termasuk sorry. La anti tolikun ora kok lafat anti tolikun. Ya, tapi gini perasaan Arab. Anti tolikun kamu tertalak. Bahasa Indonesia itu kan buatan enten mutallaqah mbek tolik malah no. Kamu tertalak. Kan pakai masdar pengganti kata masdar. Padahal pengganti kata masdar itu nak cara kita fikih kinayah no. Kinayah. Kan la anti tolikun fa anti tolikun lafdzul kinayah apa sorry? Kinayah. Wong la ono kata la ya ini sekian lafaz sorry la anti tolikun ora kok termasuk sorry kalimat anti tolikun ya, tapi orang mungkin ning Jawa malah wali anak kamu tertalak ambek kamu mutallaqah kira-kira bojomu paham tertalak ya kamu tertalak ambek kamu mutallaqah paham tertalak ya mulane apa Oke, itu butuh guru yang ngurip. Mergo kitab fikih dikarang wong Arab itu terbiasa tertentu. Gak mungkin kita satu hukum dengan mereka. Bukan karena hukum itu beda-beda ndak. Karena biaya-biaya yang terkait niat Bani Adam itu terkooptasi oleh ruang dan waktu. Terkooptasi oleh ruang dan waktu. Mau misalnya cara kowe ahli nahwu, masdar iku gak ain, masdar iku hadas. Jadi ra oleh ana wong kok muni anti salatun, gak oleh itu anti musollia atau anti hinan, kamu enggak boleh harus anti gonia. Jadi masdar itu hadas no. Jadi misalnya balen male. Masdar itu hadas. Cara pikirane wong aku wong Arab. Jika enggak boleh kamu mengatakan kamu kerja. Harusnya kamu pekerja. Kalau bahasa Indonesia ya oleh muni kamu kerja harus kamu pekerja. Nah, anti tolak ya gitu. Talak itu kan satu definisi. Jadi kalau ini anti tolak itu gini kamu tolak berarti lafaz ini sudah salah karena anti itu subjek zat manusia. Tolak itu hadas. Tapi kan cara perasaan orang Indonesia kan gak ono ini anti tolak ya pegatan nih no. Nah, itu kan berarti ada perbedaan bahasa. Cara Arab anti tolak itu masalah karena tolak itu hadas, anti itu orang atau musnad ilaih. Nah, sementara bahasa Indonesia, kamu tertalak itu, ya tertalak tenang. Bahasa Indonesia kan malam ini kamu tertalak kan itu pengganti kata masdar, talak kan. Padahal yang sorry itu tolik, mutallaqah. Ya, la anti talak. Itu apa? Kinayah, apa? Kinayah. Ya, ngele ya mulane. Mana kula ngerono geger pegatan tak tahu. Tapi niat pegat, ya niat itu wis mangkel ron ya wis berarti dadine ora mergo kalimat kamu tertalak tapi krono niat apa? Karena kalau kamu tertalak itu imma kita rodok Arab berarti daerah niku kinayah, napa? Kinayah. Jelas ya. Apa la anti tolikun ya? Kinayah apa sorry ini? Kinayah. Kira-kira nek jaman wong Jawa sorry apa kinayah? Sorry. Perasaane wong Jawa kuwi. Sorry kan kamu tertalak. Bojomu sebut talak.
wes. Itu kan mulane ngaji udah menang. Mulane kula ora seneng ono kelihatan digebut. Bocah teka elek malah digebut. Ya jelas ya tahu. Katol lakuki wa anti tolikun wa mutallaqatun wa ya toliku tapi la anti tolak. Padahal ning Jawa iku sorry napa? Sorry. La anti tolakun wa la anti at-tolaku fil asr. Wa tarjamatu tolaki te terjemah sing mengarah ke tolak. Soal lafate iso beda-beda bil ajamiyati kelawan bahasa ajam iku sorry pun. Iku dianggap sorry alal madzhabi yang atase madzhab. Ya, jadi terjemahan apa saja sing wis dadi konsensus ahlul ajam itu berbagai macam ya terjemahan apa saja yang jadi konsensus ahlul ajam itu sebagai sharihut tolak maka ya tolak apa? Maka ya tolak asal jadi konsensus di ajam itu ajam itu imma misalnya konsensus orang Batak ada kalimat tertentu yang bagi mereka itu sharihut tolak ya sharihut tolak orang Madura juga gitu orang Batak gitu orang Jawa gitu. Misalnya orang Madura ngitopi wong Jawa dengan lafaz yang di Madura itu sorry, di sini tidak sorry. Maka tentu al-muhallab janibuz zaud yang dimenangkan adalah janibuz zaud. Karena kalau itu masih kinayah niatnya kan pada zaud, bukan pada apa? Zaud. Cuma hakim boleh menganggap itu kinayah meskipun bagi zaudnya tidak kinayah. Jadi hakim nanti memaksa supaya menjelaskan niatnya. Kalau lafaz itu tidak jelas, ya hakim memaksa menjelaskan apa niatnya. Nah, kalau sudah diniatkan kok kalaupun lafadznya itu salah atau kinayah ya tetap wakoat tolak karena untuk wakoat itu kan nggak butuh lafadz sorry kinayah pun wakoat asal ma'an eling-eling mulane kudu ngerti detail ya jadi ya sudah seperti itu jadi watar jamatut tolak bil ajamiyah sorry khun alal mutlaq terus male wa atlaqtuka wa anti mutallaqatun kinayah bahasa Arab atlaqtuka gara-gara ditambahi hamzah itu mari kinayah jadi maknanya kan atlak tu ngecelno ingsun gak ngisi ro mergo maknane wa atlaqal fuqaha kada maknane melepas satu makalah tanpa catatan itu jenenge apa itlaq apa sampe nak ngaji fikih kan ono misale wa itlaqul fuqaha kada maknane apa melepas satu kaidah yang tanpa catatan apa melepas satu kaidah ya den cara ngomong ngene cung jajane gak ono santri iku jenenge itlaqul di santri apa maka fala huwa makhsusun bi badrun wala maktub wala kada wa kada misalnya apa itu jenenge apa? Itlaq apa? Melepas sesuatu tanpa catatan. Agar orang Islam ya apik. Nah, misalnya terus lupa kalau ada yang bajingan, yang gento, yang macam-macam. Kalimat yang tanpa catatan jenenge itlaq. Berarti nak muni atlaq tuki. Ya saya melepas kamu. Saya melepas kamu. Nah, melepas itu maknane iku apa dadi cerai. Paham ya? Apa hari ini kamu saya lepas rata nafakoi. Apa hari ini aku lagi tidak in dengan kamu sehingga terserah kamu mau apa. Tapi tidak niat tolak apa? Tidak niat tolak. Nah, makanya ditambah hamzah gue masalah atlaq tuki apa? Atlaq tuki. Wa anti mutlaqatun. Ora usah ditasdid, iki macane ampun tasdid nak wa anti mutlaqatun dadine tolak napa? Ya macam wa anti mutlaqatun dan kamu orang yang terlepas maksudnya ya sudah terserah kamu mau apa. Nah itu. Paham nggih? Iku kinayatun iku kinayah. Jadi atlaq tuki wa anti mutlaqatun kinayatun. Lagi terus, lagi kita nak Imam Nawawi itu ngeper tenan. Imam Rafi'i itu ngeper. Lagi kita anak ulama itu sedanten yang mirip-mirip. Awas kena salah. Mulane kula setuju pendapat Mbah Mun. Wong kok amen percaya takdir iku geblek. Wong takdir piye-piye dikarang manusa ning daerah Arab, njare Mbah. Lah aku nyai suwe kok takdiri. Aku ke Jawa jare. Maksudnya karena ada lafaz takdir yang memang enggak bisa diaplikasikan di Jawa. Ya enggak tadi. Anti tolakun itu cara bahasa Arab jelas salah. Padha karo kumuni anta durbun. Wis bayangno bahasa Arab sing gampang-gampang zaman pelatihan sorof. Anta nasrun salah gak? Salah kan? Anta ya nasirun kan ya. Anta durbun salah kan? Karena ini subjek atau zat punya khobar hadas kata kerja. Paham ya? Kalau wong mangan anta aklun, kamu makanan. Mosok salam makanan kan lucu kan? Maksudnya bener anta akil apa? Akil. Nah sama. Misalnya jelas salah ya kalau master jadi apa? Khobar kan salah ya. Berarti udah karo ini anta aklon, anta surbun, anta durbun, anta nasrun. Sekarang karena mukhotomnya perempuan diredaksikan. Cung, Nduk, misalnya mbak-mbak bawa anti aklon, kan kasus. Kamu itu makanan kan enggak. Nah sama.
anti tolakun berarti kamu aja terjemah Indonesia kan nek anti tolakun ya padha karo muni anti aklun, anti durbun. Nah itu kan jelas salah. Apa? Maka dimasukkan kinayah. Napa? Dimasukkan kinayah. Tapi setelah diterjemah ora ono kata anti bahasa Jawa tulen. Kamu tertalak. Ambek tertolik, ambek termutolako ya keren di cara perasaane hakim Jawa. Tertalak. Makanya tertalak itu senajan to terjemahan dari masdar di bahasa Arab. Tapi di Indonesia jadi sorry. Paham ya? Karena bahasa Indonesia tidak bahasa Arab. Paham ya? Saya itu penting ngerteni ngono-ngono. Mulane terus setuju udah bapak-bapak. Itu jamin takbir wae. Maksudnya setelah kita alim alama itu takbir itu ya mau pondasi tok, tapi ra iso mbok ngukumi terus muni ngene. Ning kitabku anti talakun iku kinayah. Mulane nek ana wong Jawa muni kamu tertalak kinayah ya Arab napa? Arab ono perbedaan apa? Bahasa. Ya jelas ya ini lah anti tolikun termasuk kinayah. Nah di Indonesia sorry, kenapa? Sorry. Eling-eling. Nah ini contohnya nak teori kula bener ngeten. Walawis taro umpama terkenal polafdun satu lafaz tolaki krana makna tolak. Kal halal, kaya istilah halal. Wes iku halal kanggo sapa wae kono. Berarti kan kalau kamu halal kanggo sapa wae kan berarti sudah terlepas dari ikatan zaujiyah sehingga kamu halal bagi siapa saja. Maksudnya boleh menikah pada orang lain. Au halal wa alayya haramun. Kowe dhisik tak jimak ya halal, tapi saiki wis haram. Padahal cawe wedok kalau betul istri kamu kan mbok jimak halal. Kemudian kamu bilang kamu sekarang statusnya haram. Berarti kan kayak wong liya kan? Nanti ra oleh dikeloni kan berarti wong liya. Iku dawuh Imam Rafi'i fasori kon fil asar. Fasori kon fil asar. Itu kan bukti apa ya? Ya cara pandang beda-beda. Terus kultu kata Imam Al-Aswa anahu kinayah dan Imam Nawawi ku kinayah. Berarti kan ketok kan? Perubahan bahasa itu ketok perasaane Rafi'i seperti itu sorry apa? Sorry. Perasaannya Imam Nawawi seperti itu. Kinayah. Iku kinayah apalagi kita ini padahal padha wong Arab. Bayangkan itu kalau kita nafsiri bahasa Arab kemudian ada trans bahasa ke Indonesia. Makanya itu tadi tidak iso kami kalau tak kira sorry. Mana kalau syukur ya nanti ngaji fikih detail syukur. Ini jelas ya jadi sama. Walawis taharolah ini kan jelas subjektif. Istihar itu kan subjektif. Jadi misalnya teng mriki ada lafaz terkenal sing orang sepakat itu tolak. Nanti di Batak misalnya daerah Jogja itu wong alusan. Wong alusan tentu kan gak seneng ceplos. Tapi ra ceplose wis ceplos bagi komunitas wong alusan, loh. Wong alusan. Kalau balen ya, misalnya ada sesuatu yang daerah sopan misalnya Jogja, Solo. Itu ada kalimat yang cara orang lain tuh enggak ceplos, tapi bagi mereka ceplos karena mereka pantangan ngomong ceplos. Kalau wong Jogja takok Kang Salam barat. Ngapunten sampun roh rasane. Wong sepakat maknane wis mbok jimak. Dan daerah sana muni maknane wis roh rasane iku ya pancen yo jimak misalnya. Karena wong kono ora wong vulgar oh. Tapi misalnya sing krungu wong sarang wong belah-belah. Rasane opo kan ora jelas oh. Enggak jelas. Ya sudah seperti itu. Karena wong Jogja ora iso omongan sorry ora iso. Nah sama Rasulullah juga gitu. Beliau itu wongnya priayi. Terus ketika ana wong jadi mukhalil wis kawin, ya mukhalil kawin. Nabi takoke ngono. Dong wis ora roh madune. Wong paham kabeh. Maksudnya ku jima. Sehingga orang sepakat ulama maksudnya mukhalil syaratnya kudu ora rasane jima. Padahal hadisnya ora ono kata jima. Apa? Dong wis ora rasane madune. Sahabat ya paham, dereng Nabi. Oh, ya nak ngono ora halal nganti kowe ora rasane madune. Maksudnya kowe ora sukses dadi mukhalil, nak orang ora rasane madune. Jadi Nabi ku gak ono, ora ono belah ya. Nabi ku rada Jogja, rada alisan. Napa? Rada alisan. Nah, misalnya terus itu misalnya tolak. Paham ya? Jadi misalnya wong Sragen, Solo, Jogja, nganti ndi daerah sopan wis pokoke daerah-daerah kono. Terus dadi wis kacau. Wis kena agama sampean macam-macam. Padi tambah kacau. Kacau men. Sarang tambah nemen, belah-belah wis nemen apa? Nemen. Terus cara ana lafat ora sori kok ning belah wis tak jamin kinayah. Wong belah iku bapaknya kadang dipisah yo belah. Wah Pak Semane jadul bis ke pragel. Wong kula gek cilik kancanan belah-belah seweru seneng kan. Ora ono lafat kinayah, ora ono lafat majas. Plang-plang ngono. Wong ning MGS iku nek ana bocah kok
kok diamuk gurune, mbok ditabuk gurune. Gurune dicegat bapake kok. Santai wong sabula yo. Kula sering ndamekno. Nek kula do seneng. Kula wong keramat, wong bla-bla seneng. Ada kotok-kotok. Ya dadi tak warai ge nek ben dadi wong alim gelem ra gelem iku kudu ana konsensus. Mergo Allah ngendikan wa ma arsalna mir rasulin illa bilisan qaumi. Jadi ya tentu kita tetap anut kitab ya mesti anut kitab ya mesti tapi anut dari segi kisori kinayah atau definisinya apa definisinya begini sorry itu layak tamilu wirotolak masalahnya nak wis contoh neng musonep itu wis bahasa Arab paham ya ternyata bahasa Arab itu di Indonesia ora sorry paham ya tak contohnya misalnya sorry itu definisinya pakai yang tidak mungkin kecuali makna tolak oke kita sepakat makna nih sorry seperti itu bareng musonep mulai nyontok no anti mutolakotun paham ya? Orang mutlaqatun anti mutlaqatun. Terus kamu praktekkan di Indonesia, kowe muni, "Dik, kamu mutlaqah." Wong mbok omongi wong Jawa deles kan malah ra paham. Ada muni kamu tertalak kan luwih paham. Padahal tertalak itu terjemahan masdar. Sing masdar itu di bahasa Arab kinayah. Ya kayak itu kan ada peralihan bahasa apa? Ada peralihan bahasa. Mau tidak mau kamu pakai kitab yang definisinya saja apa? Definisinya sorry adalah malah tabilu khairat talak dan di komunitas itu pasti talak. Bahasa Indonesia apa? Kamu tertalak itu sorry enggak di Indonesia? Sorry. Tapi kalau di bahasa Arab enggak sorry karena itu salah. Musnatilah ambek musnat kok masdar itu salah kayak ini anti durbun, anti nasrun, anti aklun. Paham ya? Ana ngaji ya tadi. Pokoknya kalau ini ngaji nanti tanggal 17 berarti terakhir itu tanggal 16 malam tak khatam. Supaya mulai wis oleh ngerasa ngalim, ora usah pede alim ngerasa tok wae. Anut ya anatut talibin. Pokoke diarani wong alim fikih iku manhas sholasean sholihan yuhdada bihi ila bagi. Ana semoga ya dadi bihi ila bagi nek ya dadi yo iki gak sapa wong bi kelawan torfin minal fiqhi ila bagi. Karena pola-polanya ilmu itu artinya jelas. Asal kowe alim lho. Misale Wahab setengah apal, Yana setengah apal. Iku mesti engko ana hukum ora tau ana Allah misale koyo kula, misale Yana kula setengah apal nate musyawarah Yana. Yen Gus Gofur, Gus. Kula rene nate ro ismu. Misale terus ana takok. Piye hukume salat ning bulan? Kiblate piye? Nek ora tau sinau kan bingung ning bulan kiblate piye? Apa mengkurep kan sak dhuwure bumi. Muni mengkurep ku satu kebodohan apa. Mergo ora tau sinau tapi kepen jawab. Itu kan korban ra tau sinau tapi kepengen jawab. Terus dia mikir bulan ning dhuwur, tak bau ning ngisor. Berarti mengkurep. Misale. Lah wis goblok ngidiate, kok yo goblok, palak yo goblok. Jika dene ra ro nak bulan mbek bumi iku hubungane ora kok ngisor dhuwur. Ora dene ngerti falak kan rodok roh. Hubungane ora ngisor dhuwur. Tapi misalnya kowe ngaji detail, meskipun ra ono takbir iku, saulang ngaji meskipun gak ono takbir iku, tapi ke zaman ngaji detail. Kan roh, Ka'bah ilal arsy wa ilas sama iku Ka'bah, wa ila tuhumil ardi Ka'bah. Jadi misalnya kowe goblok kelar roh nak bulan ning dhuwur, kan tetap gampang. Misalnya Ka'bah munggah ya Ka'bah kabeh. Terus posisi bulan ning kene luwih dhuwur misalnya. Ya tetap ae ke simtul Ka'bah, ke garis ke atasnya Ka'bah, vertikale Ka'bah. Mergo kowe ngajimu dhisik khatam ya jangan-jangan ora mau nyenggaki selawatan tok. Memang pas ngaji mbok angen-angen ya Ka'bah ilas sama Ka'bah. Dadi aku nak ning bulan ya sudah anut simtul Ka'bah. Nah tapi nak misalnya ora tau ngaji mau rafadilah Ka'bah. Rafadilah Ka'bah nak rono donga mustajab terus kowe ngrasa elek ben donga yo bojo ayu teke wis elek ngono. Teke wis wa malahu fil akhirati min khalaq cara Quran ana wong roh Ka'bah kok pikirane mau urusan dunya iku dawuh Allah wa malahu fil akhirati min khalaq sampeyan serantuk jas akhirat. Iki wong desa-desa. Dungane multazam semangat mergo iku nggon mustajab. Donga ya Allah, kula bosen kiri, kula bosen mesti. Mana akeh sing pegatan perkara iku dungane multazam ya Allah, kula kepen bojo salihah. Bojo ora salihah ya pegatan malah. Rasa donga ngono apa? Rasa. Donga ya Allah, muga-muga keluarga kula sakinah. Pangeran pirsa, anggere jek bojo iku ora ngrasa sakinah malah pegatan. Mane rasa donga multazam ora donga. Donga ya Allah, paring ana waras malah penak. Ayo ngarep multazam kok donga ya Allah semoga keluarga kula sakinah. Allah tahu betul selagi bojomu isih iku ora sakinah.
Sing wedok itu ngono ya Allah, kula kepengin omah tangga sing mawaddah rahmah. Pangeran pirsa kecil lanangan iki. Paham? Gak sakit. Awas nyiapkan Zaid pengganti. Akhirnya berkaji malah Pegatan. karena salah donga apa? Salah. Pangeran wis ngerti, ya bener multazam kon manfaat, tapi lingo aja men orientasi dunya. Sing bener wa minhum mayaqulu rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah. Cara kula fid dunya hasanah pancen iso donga umum ae, ora usah nyebutno urusan bojo, pangkat, karir. Menggurui pangeran apa? Menggurui. Wis biasa ae. Kula mboten ate dongane. Donga ya rabbana atina. Dadi kok bodho ae ora usah donga khusus. Bayane ijazah khusus, malah bulet kan ijazah khusus. Ya Allah, berkahi pondok saya, berkahi umat saya dari malaikat langit sing ngrasa umatem sapa dul. Salana mubalek donga ya Allah berkahi umat saya. Mergo dekne pidato sing teko akeh. GR iku umat. Kadang-kadang sing teko niat delok ora niat dadi umat. Sing ora perasaane wong sapa? Apa? Sing ora perasaane wong sapa? Kowe manakipan berhubung sing maca kowe aku kiai ini. Buktine kon maca manakib aku. Padahal sing di omah wong juga kiai sangoni ra gelem maca manakib. Boleh sing ngundang niate kurang ajar. Sing rasa apa? Rasa apa? Lan rasa GR, selamatkan umatku rasa. Lan Nabi bener ngendikan umatku mati. Sapa sing ora bangga dadi umat Nabi? Tapi nak kowe sing doyan sapa? Ya ora satu ngomong biasa ya Allah maghfirli. Wis ngono ae. Wali umati habibika Muhammad rasa yang mutakalim apa? Keliru napa? Oh maghfirli wali umati keliru GR ana yang mutakalim niku GR apa? GR sing gelem dadi umatem sapa? Ini ya wa masli umat habibika Muhammad wa maghfir umati habibika. Kula nak ndonga ya. Iku karuan sah cara pengiran. Kabeh wong Islam yo umate Kanjeng. Lah kowe GR bapak mubalek umati ya Allah. Dari malaikat umat mbahmu. Sing gelem dadi umatem. Lalu ngomongno wong mari fitnah. Tapi kita tak ulang ben waras, paham? Tak ulang. Aku ngaji dadi ben waras rasa GR urip ora usah GR. Walawis tahara lafdun niki jelas ya. Dadi ketok nek Imam Nawawi mbek Rafi'i cara pandai ya. Walawis tahara lafdun ditolak dari Imam Rafi'i, paham ya? Ada lafaz yang terkenal sekali bahwa peruntukannya itu tolak. Tapi kebetulan lafaz itu tidak lafaz yang dari kosakata tolak, misalnya halal, paham ya? Itu cara Imam Rafi'i, sorry, apa? Sorry. Cara kula nggih bener Imam Rafi'i, misalnya orang Dayak, pasti turun temurun. Misalnya gini ya. Turun temurun misalnya nek mangkel mbek bojone dan ekspresinya mangkel itu mesti tolak terus muni kamu itu patek. Patek apa sih Drun? Cara betul apa? Patek celeng berarti asure. Ndak misalnya. Dadi misale wong kono iku Al-Maduri ini sepakat, idza sholaha zauju bi anna zaujatahu patek. Apa faya mutu lapor. Wis turun temurun. Angger di istilahna patek itu tolak. Karena kan gak mungkin wong ngeloni asu, paham ya? Ya nganti darani bojoku asu. Diarani asu berarti ra kena di keloni. Mergo semoga lah doh apa? Nah itu terus jadi konsensus kalau itu tolak. Cari Imam Rafi'i ya fasori kon apa? Fasori. Tapi jari Imam Nawawi ora, jari Imam Nawawi ora. Piye-piye lafate gak ono asal usule kok kalimat tolak, kok madatul kalimat tolak. Ya tetep kinayah. Paham ya? Ya nak misalnya terus sing dadi hakim aku. Nah aku dadi hakim kan berhubung aku yo ngalim madzhab Nawawi, yo ngalim madzhab Rafi'i gampang kan mau Madura takoki. Cung. Aku Rafi'i berarti wis tolak tenan. Tapi aku yo Nawawi. Mau niat piye? Tolak gempon berarti mutallaqo ala madzhab Rafi'i wa ala madzhab Nawawi. Ya hakimnya kan karek sitok tok. Hakimnya kan gampang wae nakoki. Cung kowe muni bojo patek iku maksud tempi. Nak kowe nganggo madzhab Nawawi kan nakokno niate. Oh maksud kula pegatan, Mbah. Ya pegatan. Nak kowe nganggo madzhab Rafi'i, hakim Rafi'i. Lho kok cek pegocekno piye lho wis patek kok. Mergo cara Rafi'i wis sorihun. Fitolak, ha? Sorihun fitolak. Jadi misalnya kita jadi hakim kan karek ingkun ta'ala madzhab Rafi'i ya sudah. Ya mutallaqah. Mergo wis sorihun tolak apa? Sorihun. Wa ingkun ta'ala madzhab Nawawi fas'alhu. Kaifa nawa bidzalika lafzi inna wa tolak ya waqa tolak wa illam yari tolak ya nabi kok tolak fa inna hadzal lafdhu inda Nawawi apa kina. Tapi iki kan ketok teori kula wau bener iki dawuh Mbah Mun niku apa kalau ada satu daerah punya konsensus yang disepakati tentu kita dengar
Dan itu sharihut tolak. Cara pikirannya siapa? Imam Rafi'i. Jelas ya walawis tahara lafdzun ditolak. Tentu daerah tertentu kan enggak mungkin semuanya orang menterkenalkan lafaz halal. Jelas ini daerah jadi walawis tahara istahara bainahum atau bainatil kalmin tokoh di daerah itu lafdzun ditolak kal halal au halalu wa alayya haram dan di daerah itu pasti diartikan tolak misalnya ya di daerah itu pasti diartikan tolak ya fasarihun fil asah terus kultu dari Imam Nawawi al asah annahu kinayah ini semua kan karena muqtadul halabah semua karena muqtadul kayak tadi kalau bayangno wong Jogja gak mungkin kan takok nganten anyar piye wis mbok jima kan gak mungkin iki wong belah napa wong belah mesti takok piye Kang pun roh rasane. Misalnya takok yang sarang, rasane opo? Ada orang biasa bahasa halusan kan? Gak biasa, rasane opo? Kan bingung. Jadi cara wong belah kok ketemu Kanjeng Nabi, cung wis dadi mukhalif. Wis ora rasane madu, ora usah madu aja Nabi. Kan gak sambung. Gak sambung. Terus kita priayi, kita wong belah. Urip. Ini waktu gale wong Jogja saking alusane iku nak gawe peso itu niku peso hias. Jadi ning kono ya ana kampung tukang gawe peso. Nek damel nopo? Boleh digo hiasan. Orang Madura ya nyutuk. Dadi kula delok daerah Kasongan opo hiasan peso. Tapi dadi ya saking aluse wong tekan peso dadi alat hias. Iya gitu. Gak repot tapi ngadepi daerah ngono. Ya pancen kulture ngono. Apa wae seni, dadi kabeh apa wae seni. Patung asmat ya tinggu hiasan. Wis mati. Ya dadi kita beri jelas wala wistara lafdun ditolak kal halal au halal wa aliyah haram fasal. Gamane nak mbok genti takbir bebas wala wistara lafdun inda ahli nakhiyah bi anna dzalika lafdul ditolak ya fasal yakun fil asal. Dari Imam Nawawi al-asah tetap anahu tapi cara kula setuju Imam Rafi'i ya mergo napa wong itu ditakdir pangeran pasti wis bilisane kok paham wong wis ditakdir pangeran bilisane iki mirip teng asbah wingi ngaji wingi derenge pasanan ana lafaz sing masyhur fil qardi utang ya tetep utang senajan to lafate ora madatul kalimah sangka qardi ini kan elek to misale Kang aku utang duwike nek ora belah kan gak iso iki kan Kang kula nyileh duwike misalnya gue mendingin nyileh lho yo, gue dulu-duluan lho, coba gue. Mergo jenenge nyileh iku maaf bakoi. Nah ini, iku sarap to ora misalnya. Kang, kula nyileh duwike terus silai 100.000. Ya cekal-cekal ya gue dulu-duluan. Nyileh kok tinggo. Nyileh kan ora oleh tinggo. Tapi mana ada wong priyayi muni, Kang utang duwike kan mesti kan nyileh. Terus syaratnya nyilehne balekno kahanane barang iku, paham nggih? Tapi kan sing mbok saurno iku dhuwit liya to. Dhuwit liya. Nah kayak gitu kan ada lafaz tertentu sing ma'ruf bainahum ngene iku qardun, ngene iku utang. Tapi lafate nyilek. Wis ngono. Wong Jogja muni bojo wae isin. Tiang wingking tak derbi. Kula teng Jogja tahunan nganti sakniki. Ngapunten cara tiang wingking terus takoki gurune opo. Kula kleyali tak ning sarang. Jadi aku ya adaptasi di Jogja ya luar biasa. Lala sak kantor kula niku kuat yang Jogja. Pak Catur Jogja kota terus beberapa ya Pak Jogja kota kata sing tiyang Jogja asli. Kalau di kanca kemenak Jogja Kraton. Wonten mbak-mbak teng mriku nggih Jogja asli. Jadi kula ora tau di kanca wong Madura durun sak kantor. Ana Madura iku beda kantor. Iku wong Madura ndi Raas nih. Raas iku dari kondi Sumenep cek 4 jam ya. Nggih. Apa pulau iki? Raas. Saiki dokter. Iku mulai kuliah di Jogja namanya, iku ora mulai nganti saiki. Dadi bapak iku urip ora rono. Gara-gara dekne rabi, bojone tau dicak rono. Kapok. Aku aja terusno Mas, aku jak mulai. Sumenep ku SD so, iku kok Sumenep apa Pamekasan? Sumenep. Kok Sumenep iku 4 jam. Jak numpak kapal lelek, ora ono kapal apik niku. Jadi tahu bojone pas mulai ya numpak kapal laut niku pas obat. Terus iki mau terus Mas wis ada nak bocah mulai. Nah iku wis tapi pangeran kuwasa ngomong kono iso dokter. Dosen hukum nang. Wah, jenenge ngomong Madura Mas yo dokter aku ya nyucuk dola. Dokter kok nyucuk wong aneh wae. Madura. Dokter kok nyucuk. Aneh.
Ini dokter ora kiai kan wis setara ya kesamaan. Ya ora niku aku tetep nyoro tenan to mesti. Wong langsung iki. Wah iku ya misalnya gitu. Jadi iki pentingnya ini gue ilmu ya. Makanya dewe bangun aku nak jawani yo sahwa. Pangeran ke sahno wa ma arsalna min rasulin illa tetep lisanul qaum iku penting. Jika raiso misalnya sidik-sidik adat Arab wis mbok lakoni muni adat Islam yo ora mesti. Adat Islam kok salat qobliyah mesti adat Islam. Paham ya? Kami misalnya mangan daging ora usah mbok arane adat Islam wong di duwe mangan daging. Nek duwe wong maksa mangan daging kok nabi senane dahar daging. Ra ono critane nabi dahar manuk cendet misalnya berlebihan yo. Terus mangan ote-ote makruh. Mergo hadise nabi ora tau mangan ote-ote. Mangan tempe opo pecel ora ono riwayat nabi. Yo kira usah sok ngono. Lah Imam Ahmad bin Hambal ya ben ngono, mergo dekne iku wong Irak. Irak ku semi Arab. Mane mau tambah ora tau mangan semongko. Mergo ora roh carane Nabi mangan semongko. Tapi cara beliau ning Indonesia wis suge ote-ote ya gelem. Suge kangkung ya. Mergo karuan ra ono ning Arab, kok. Jadi tetep wa arsalna rasulin illa bi'iznihi. Mencara kula tak jileng Jawa ora usah entek kurma biasa degan. Ora enggak maksa kurma. Kok Nabi nak buka manggo. Kurma kanggo Nabi muyasar. Muyasar iku gampang. Lah Nabi senengane barang gampang. Wong Jawa nek maksa kurma malah kangelan goblok. Nabi ora seneng barang. Kangen. Wong ngaji ora khatam cangkeman. Biasa wae. Biasa anane ST ya ST, anane utang ya utang. Biasa wae. Wong kira Nabi wae. Kowe salah iku lho ora apa-apa, malaikat yo biasa wae. Biasa. Ora penting. Wis bener qadiyah. Terus pokoke pangeran mbek Nabi kilatil mubalah rapati diurusi salah sithik-sithik timbang. Mergo ora ngarah percontohan ya apa? Ana kowe dadi kiai rokokan. Aja tiru, sing ben tiru jenengan sapa lek bareng. Ora Nabi wae napa? Wallahu a'lam. Wa kinayatuhu ta kinayat tolak irungokno. Iku misale ngene, anti kholiyatun. Utai kuwe iku wong sing tersepikan. Kholiyah kan imma tersepikan dari zaud, berarti mutlaqah napa? Mutlaq. Utawa tersepikan dari kebaikan saya, berarti orang mesti mutlaqah. Ya oke ngomong piye anti kholiyatun, kamu itu tersepikan. Tersepikan imma min hukmi zaujiyah, berarti mutlaqah. Paham ya? Wa imma min hukmi harmonis berarti tidak mutlaqah. Saiki ngomong bojo. Kowe iku wong sing ora ngarah untuk aku. Untuk aku apane? Nek untuk aku zate berarti sudah orang lain. Tapi ra bakal untuk kasih sayangku berarti masih zaujah cuma hari-hari ini tidak mendapat kasih sayang. Mergo lagi tukaran. Terus ana meneh bariyatun, kowe iku terbebas dari ahli. Paham ya? Batatun, kamu sing terputus apa? Terputus. Batlatun, terus kowe iku sing ya padha batlah mbek batah maknane padha. Terputus. Bainun, kowe iku wong liya. Lah iki ketok. Padahal lafadz bain disebut Kanjeng Nabi jelas kanggo tolak bain, apa? Tapi temen iki digo contoh kinayah itu bukti ada peralihan bahasa. Ya bain digo contoh apa coba nak Nabi ngendikan tolak bain ini. Tolak sing malantek. Tapi temen iki bain. Kinayah. Mergo maknane bainun sing beda, napa? Beda. Jadi bainahuma bunun azim, isim fa'ile bain apa? Bain. Jadi misalnya anta bainun minni, kamu itu orang yang beda dengan saya. Bainakuma baunun, bainakuma bain. Ya. Jelas ya. Jadi bain nggo contoh napa? Nggo contoh apa? Kinayah. Terus iktadbi idau sira. Istabrii bebasno sira utawa ngosongno sira rahimaki ing rahim sira. Ya kowe kinayah. Padahal wis mulai idah kowe. Mestinya kan idah mesti minat tolak, apa? Minat tolak. Mestinya loh ya cara nuruti logika kan idah mesti minat tolak. Tapi piye nyatane ya ora. Al-hiki bi ahliki. Kono nang mulai ning keluargamu. Ya. Jadi apa ya? Piye lafat-lafat. Aku sih rada kecewa lafaz bain. Kok iso? Bain itu mriki termasuk apa? Kinayah. Kinayah. Ya tapi mergo mau nak makna katane yen bain itu barang sing beda napa? Barang sing beda. Lan lafaz apa? Bain itu lafaz. Mungkin
Tapi ya mungkin. Kalau mau sinau wingi lah, kalau niku gak ada pengalaman. Saya lihat juga kitab nih kursi itu, jenenge kitab. Mau nih anak nih kursi ini kantor gitu. Kadiro Ibn. Kitab apa Kadiro Ibn ya. Kalau niku wingi mun 3 poso niki menawa 3 poso niki kalau kita ngerti tiang ini ku ustad. Yo ustad iki kok iku lha ilmune sak kowe-kowe maksudnya yo darani bodho ora bodho darani pinter ora pinter. Islam ustad ta wis. Niku teko surup-surup. Aku wis mangkel lho ditamu surup-surup wis mangkel wong salat ora oleh kok malah mertamu surup-surup. Maksudnya salat wae ora oleh barang mergo salah wektu apa? Salah wektu. Padahal salat ku apik-apike apa? Kecuali akrab banget. Ora kula mboten kenal. Karena adiknya ustaz ya duwe isen ya diharga diri tapi ya di bulat mungkin ustaz ya kan akhirnya ya ora bulat ya barang. Enggak ada murid itu hitung dasi dilebokno proposal gimana. Nah, enggak cerita takoke ngene. Kula niku kan mungkin baru kayak Quran. Ini kula iku wis ra bener. Kula tetep firasat kula normal, kula wong Quran. Kula niku roh raine wis kudu ngamuk. Utawa wong ora masalah iku roh raine kudu ngamuk. Takoke ngene. Ngapunten Gus. Kula badhe ganggu karoan ganggu ya mending karoan ganggu ana. Surup-surup pertama takon ngene. Gus, andai kan ada seseorang karena enggak dihormati istrinya, padahal dia seorang kiai atau ustaz terus belum muni kowe wis ra bojoku. Dia nyebut dia itu seorang kiai atau ustaz karena tersinggung, enggak pernah dihormati, dihargai terus bilang kamu itu sudah ada istri saya. Itu tertalak enggak? Aku itu karena ini takokan hukumnya pangeran dan itu sensitif kan. Kalau tertalak kan haram dikeloni, kalau enggak ya gimana. Jadi aku itu ya baru 3 tahun ini. Jadi kalau ya emosi itu terkendali. Sampean kenal orang itu. Kenal Gus. Telepon tak omongane. Karena aku itu wong ngerti tenan lafaz itu umpama kinayah itu kan tahtaju ilan niat. Jadi aku cek terkendali. Sampean kenal wong itu kenal Gus. Telepon aku tak sing ngomong. Maksudku nah iku lafaz kinayah tak konfirmasi niate piye, paham ya? Nggih. Cara antar wong alim kan mau ndak mau solusinya kan kalau itu lafaz kinayah tak telepon, paham ya? Ben aku bisa mengkonfirmasi tolak apa ndak. Gak ada bab gitu. Ya. Walhasil mboten usah, Gus. Lah aku mulai ngamuk. Sampai niku takok tak jawab kok muni apa? Ora usah. Mboten perlu, Gus. Oh, ngamuk. Ngamuk pol. Dene kan yo lha iku mulane ustaz ra khatam ngaji. Umpama dhek khatam ngaji kan tahu betul oh iya to laku nak rasori kinayah butuh niat. Tentu kita harus mengkonfirmasi sama yang melakukan itu kan ra iso ditakokno dekne udene. Paham ya? Lah mulane aku takok, kowe kenal wonge. Kenal lho. Kenal sih. Kowe kenal wonge. Nggih Gus kenal. Ya telepon kula tak sing ngomong. Apa? Telepon kula tak sing ngomong. Terus kula tak sing ngomong. Mboten usah Gus, mboten penting. Ngamuk. Sampeyan tau ngaji? Ya nate Gus. Wong hafal Quran, kula ngaji teng mriki. Tau ngaji kitab nggih nate. Tak ngomong. Kang. Wawas yen bodoni. Bodoni dosa iki suruh-suruh ben akeh setan aku mriki. Aku kan ora tau basa-basi mbek wong. Kula mau. Kula niku ora wong Yogya, kula wong belah. Mulai cilik kesaran ya barokah. Jadi belah ya barokah, jadi gak ana basa-basi. Kang. Wawas yen bodoni, kualat. Aku ngene-ngene nggo Quran. Quranem tuwa Quran kok. Wedi. Pertanyaan ngene iku ku lafate kinayah, Kang. Kinayah ku butuh niat. Kowe ora iso takok tok. Takokno sing lafadzno iku sapa? Tak tilpune nek ndekne niat tolak yo tolak, nek ora yo ora lafadz iku kinayah. Wong ngono nangis, lha aku mulai kaget. Bareng nangis, wis akeh aku jenenge tetep kiai. Kalau kiai kan berarti halus. Nangis akeh wah, berarti wong iki berarti. Dibule jawabane niku kula. Wah, serai. Terus dia cerita, jadi ternyata dia itu seorang ustaz di Bojoneging.
Jadi dia menawa pengurus ustaz di bojo ning laninge kan ya tetap ngamak karena merasa ini ngurusnya. Jadi gak tahu dihormati si ustaz. Nah, itu terus akan kamu resiko naik kelas kan. Ya jadi ustaz pondok untuk ninge kan mesti ninge saradat kan. Ya fokohu kan perasaannya dia di atas tinggal. Jadi wah sering tua. Akhirnya dia nengakan. Wes saiki masalah kowe Kang ra perlu telepon. Lah kowe niat tolak ta ora? Mboten Gus wis mulai magrib nang. Ijek bojomu ya. Gue sebenarnya jadi wong alim, gue ngaku adat belah, jelas semua. Suwan apa? Suwan. Tapi kudu ngalim tenan, adat belah alim konangan gobloke malah. Mergo puwe dhe jebule keliru. Adat belah kelemahannya kan vulgar. Sekali keliru kan ketara banget. Yang Jogja kan enak sekali keliru apa tik ngapunten nggih, kadose nyata. Ngapunten suatu saat kok keliru kan muni kados sing ngono. Kan adat belah kan gak ono muni kados ya. Pelang-pelang ya, Wah. Nah, bariku beberapa hari, beberapa jam aku ya mama ngopo tenan nak lasti bisa jadi kinayah. Kula tapi yakin karena jadi pakai firasat saya kalimat itu tetap kinayah. Firasat saya kalimat kue wis ra bojoku. Jadi dia saking marahnya itu bilang kue wis ra bojoku. Akhirnya kula nyari takbir lagi. Ternyata di Iana di beberapa kitab fikih memang termasuk kinayah itu kamu ndak istri saya. Karena kemungkinannya dia niatkan itu tolak berarti benar-benar hasolal firaq benar-benar menjadi tolak atau elasti tu'amiluni muamalat zaujah kamu tidak seharusnya seperti itu selayaknya seorang zaujah kan mungkin lah ya malahnya yang kitab-kitab takbir sorry jelas kalau tak cek tuh sorry apa lasti bi zaujati ku kinayah lasti karena tadi kayak misalnya mangkel mbek santri kang ngono iku ora kelakuane santri kan berarti bukan kesantrian identitas ini hilang. Tapi kelakuan ngono iku misalnya ra tau jamaah, penggaweane keluyuran. Kang ngono iku ora santri. Itu menghilangkan status santri apa seperti itu tidak perilaku santri? Seperti itu tidak perilaku santri. Kayak misalnya seorang istri sing lanang teko di Barno. Oh, di Barno kan itu kan misalnya lasti bisa jadi perilaku itu tidak perilaku seorang istri. Nah, saya sebetulnya itu pas itu sebetulnya saya itu lupa, takbir itu lupa. Tapi tadi barokahnya variasatul menit. Insting saya karena saya ini kan banyak hafal hadis. Jadi barokah hafal hadis itu penting. Nabi kan sering ngendikan laisa minna kadza, laisa minna man khasyana, laisa minna man latafal hudud, laisa minna kadza. Nabi kan sering kalau duka ngendikan apa? Laisa minna. Ora termasuk golonganku. Wong gede ora disayang mbek cah cilik. Cah cilik ora hormat mbek sing gede. Apa Nabi menafikan orang itu menjadi umatnya? Tidak seorang pun ulama yang bilang demi iya. Paham ya? Padahal Nabi jelas ngendikan laisa minna, orang termasuk golonganku. Cara doire lafaz kan sudah terputus dari Nabi. Tapi ulama ijma maksudnya Nabi tidak seperti itu. Kelakuan ngono iku ora kelakuan yang seharusnya dilakukan umat saya. Paham ya? Makanya kabeh ulama laisa minna man khasyana. Wong paham ya laisa minna kada mana nih laisa minna laisa hadal fi'lah atau laisa hadil fi'lah min fi'li ummati. Kudune ra ngono. Wis kok misale ki mangkel mbek hafid kok ngono, ustaz kok ngono. Ya dia tetap ustaz, tapi ada perilaku yang tidak layak dilakukan seorang apa? Nah, makanya lasti bisa jadi berarti apa? Lasti tu'amiluni mu'amalatas zaujah. Kamu seperti ini tuh tidak selayaknya sebagai seorang istri. Nah, saya mencek mana nanti di anak atau banyak di kitab-kitab. Jadi lasti bisa jadi juga contoh apa? Kinayah. Tapi tentu bisa tolak ya kalau dia niatnya tolak karena tidak istri berarti kan terputus. Kalau niatnya tolak. Tapi kalau niatnya sekedar kecewa, kenapa? Sekedar kecewa maka tidak. Jadi al asoh annahu wa kinayatuhu ka anti kholiyatun terus anti bariyatun batlatun bainun. Bainun ya mau berarti maknanya nganggo makna lughat, maknane bainun terpisah, napa? Terpisah. Tadi istabri rahimaki alhiki bi ahli. Habluki ala gharibiki. Utawi tampar sira iku ala gharibiki. Itu wis ucul ning kowe. Gharib iku dadi aneh ning kowe. Maksudnya hubungan tali aku mbek kowe saiki ucul. La antahu sirbaki. Aku wis ora peduli, la antahu ora peduli ingsun. Sirbaki ing dalan sira. Sirbun itu dalan apa? Dalan terus itu terus apa? Sirbun. Jadi apa?
Izibi aghribi utawa azibi aneo sira. Maksudnya dari kata azab. Azab Joko bahasa Arabnya uzubah no. Uzubah. Wis kowe saiki merawan meneh. Mesti merawan meneh iku wis kaya ra di bojo meneh. Paham ya? Aghribi kono dadi wong aneh kanggo aku. Padahal suami istri kan nganti kelon bareng, turu bareng, mangan bareng. Iku berarti kan wong sing tidak apa wong yang jadi satu apa? Jadi Lah saiki dikongkon aghribi wis saiki dadi wong aneh. Maksud dadi wong aneh kan asing. ya berarti kan bisa terpisah. Bisa enggak. Paham ya? Nggih. Dai ini ngembarno sira ning ingsun. Dai ini aku saiki barno ora urusan mbek aku nahwiha. Utus padane iku kabeh. Mun titik. Terus besok ben niru kula nek ana ngono iku ora usah ngrungokno wong takok. Wong takok iku kadang didramatisir. Jadi kayak kasus tadi yang tanya saya. Iso wae umpama tenan iku wong liya, kowe ora usah jawab. Mergo tetep wong liya iku didramatisir. Jadi kula suwun niru kula. Misalnya kadang kan misalnya ada masalah di kampung, seorang kiai tidak bisa jawab terus takok kiai liya. Kadang pertanyaan ini wis ora alami napa? Ora alami. Lan bener kula nak jawab. Gus nak wonten tiyang misalnya ustad atau kiai muni kowe iku ora bojoku teng bojone mun tolak mboten. Kowe kudu jelas karena kalimat ini bisa ndak sepersis yang ditanyakan. Kalau yang dia hanya hikayah apa? Hikayah. Mane kula takut. Sampeyan kenal tiyange kan? Nggih kenal, Gus. Cobi jenengan telepon, kula tak sing ngomong. Maksudku kalau itu kinayah tak konfirmasi niatnya. Paham ya? Lah nek misale tak jawab, ya karek niate wong. Wong iku sampeyan takok meneh kan keruweten. Mboten usah Gus, lha kok kudu mreng-mreng. Tapi pertama lu gue ora raine kudu mreng-mreng. Saya kira bener. Ternyata dekne mau. Ora model bela. Lha wong dekne sing takok kok mbulet bayang wong liya barang kan rada ora ngajar. Kebuleten kan? Wong dekne dhek kasus kok ngorbano. Masih dekne barang tak wamuk nangis. Apa nangis mikir waduh. Mesti wong iki tenan. Meniku kula Gus waduh. Tak akeh awake. Ya, tapi apapun itu kita tetap standar fakih. Artinya kalau kinayah ya tahtaju ilan niat. Kita konfirmasi ke yang melafatkan, jangan pada orang lain. Nanti kan cara pasiku kok wong liya kan tak tahu kok. Iya Gus kalau ngomong ngono niatem piye? Niatku ya gelem mawon mboten tolak. Ya wis ra tolak kan gampang kan? Paham ya ora gelem ngaku. Kok ndak tekani surup-surup wae setan. Wis. Engko lha pikiran kula sederhana. Wong setan wae surup-surup salat barang apik ora oleh. Pemene takok aneh-aneh, tambah ra oleh. Pemene bodoh nih tambah ra oleh. Bon ya jadi jelas ya terus. Wow ya pegang mawon ya wae nek ana lafaz masyhur ditolak sing konsensus cara Rafi'i iku tolak, sorry. Nak cara Nawawi iki ya. Soal contoh ora penting karena contoh setiap daerah beda-beda. Mau aku bayangno lah wong Jogja pegatan. Wah iku mesti cara wong sarang iku gak sorry wis tak jamin. Paham ya? Karena wong kono wong daerah kono ora iso ngomong sorry. Wong jenenge wong alusan apa? Ngono sak kantor wong Jogja kabeh. Ora teng Jogja wis puluhan tahun. Iku ya tetep sopan bae aku. Ora iso wae. Wong sarang kan gak ngono. Ketemu sarang meneng Jawa Timur wong krak-krak. Cek urip dur. Ya sih baru karuan wong nggawa bojone. Lho, bojomu cek iku ora mbok ijol no. Wes selera sopan. Ana wong ketemu kancane nggawa bojo iku terus, lho. Bojomu cek takok lho. Saiki anak empira, ora usum takok anak empira, saiki takok bojomu piro. Ning Jogja ora kebayang. Kriminal-kriminal ngene iki ora kebayang, gak etis apa? Gak etis. Ora nang kantor iku semua coba 5 asli Jogja kan. Ono Madiun sitok. Biasane ning Madiun sitok. Minoritas gak kerasan, gak kerasan kamar. Ning kantormu gak kerasan. Wes omongan ra jelas kabeh. Alusan cara dekne gak jelas. Lah ya misale mau orang Jogja tentu di konsensus sing ngene iku diyakini tolak. Tapi cara wong belah tidak ternyata. Ya sudah seperti itu. Ya contoh paling gampang dawuh Kanjeng Nabi mau. Ana wong dadi mukhalil napa? Dadi mukhalil. Terus Nabi ngendikan ora iso, Cuk. Iku rong sampe dadi mukhalil hatta taruki usaila tahu wa yaduku usaila tahu. Pokoke diulang hatta taruki usaila tahu wa yaduku usaila tahu. Oh kabeh ulama darani syaraté mukhalil kudu jima. Terus ulamae rontok belah.
Ulama belah tenan. Maksudnya jima iku wati bidukhulil khasyafa qadriha min maktuiha malah. Wis kena iku jelas belah sing arep. Tangan kok nganti ngono iku jelas belah apa? Nek Kanjeng Nabi nenteke hadis gak ngono, aku roh kok Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nyontokno zina iku kowe ra iso ngombe wong zina nganti roh kadukhulil apa jenenge mikhalah fil ismit. Dadi Nabi jelas kinayah. Kan celak iku kan apa? Ono adae kan cara kuno ya. Lah zina nganti koyo ngene iku. Kena ulama akeh sing wong belah sawet. Sawet. Lagi pilih di, pilih belah halusan. Nah halusan gak Kanjeng Nabi. Belah wae gampang kok. Cara kanggo murid gampang iki jelas kok. Kanggo murid itu. Ya Nabi kan asline mau ngendikan nganti kowe ngrasakno madune. Iku cara sing tafsir yang Jogja kan madu kan iso ora rasane ngambung tok demek. Tapi nyatane kabeh ulama iku sepakat yen ngrasakno madu maknane nganti dijima. Jadi mukhalil itu sah dadi mukhalil nak wis di Nabi ngendikan ya apa? Hatta tazuki usailata. Nah ini misalnya iku sejenis itu terus misalnya lafaz tolak apa? Sejenis itu misalnya lafaz tolak. Di daerah itu ma'ruf masyhur kali itu tolak. Misalnya loh ya, lafaz yang sejenis. Nah, itu cara Rafi'i, sorry, apa? Sorry. Cara Nawawi tetap kinayah. Pun tidak. Wal etaku kinayah tu tolak, itu tetap kinayah tolak. Wah, coba coba lagi anak jus papat bab tolak ya, ben pasti. Mereka papat itu terkenal ya, kelas di bisa jadi kan. Gue serabu jawan agak umur-umur cepat betul. Jus papat ya, jus papat. Neng kita pegang ngono tuh ning pondok ya mantan. Wale taku kinayah tu tolak waksu. Wale satolak kinayah tadiharin wa aksu. Walau qala anti aliyya haram au haram tuki wa nawa tolakon au diharon hasol au nawahuma takhayyar. Jadi oleh didadekno dihar, oleh didadekno tolak. Manane takhayyar mongko wasaba talan dadi tetep apa ma perkara iktara kamile sapa wakila tolakun wakila diharun. Au tahrimu ainiha lam tahrim. Wa ali kafaratu yamin. Kahananem ku haram bagada ilam to mripatem tok haram ngene tok alam takun ya fil wasani lahu. Nek muni wasani lahu omongan luwes. Wong ngamuk kok di elmoni. Oh, jadi cara kausane nek wasani lahu wong ngamuk kok di elmoni. Sak uni-unine kono apa? Sak uni-unine kono jenenge wong lagi apa? Ngamuk. Jadi misalnya kok salam ngamuk bojone toko-toko angon ora dikeki ngombe. Kowe ku manusa tak wedhus yo apa iku. Wong kok ora pangerten apa? Tapi oleh muni kowe ku manusa tak wedhus. Iku iso kinayah tolak, mergo wong ora oleh rabi wedhus. Berarti nek niate wedhus iku ora mungkin dinekah, berarti tolak kok. Tolak. Paham yo? Ya tapi cara kausani alakun, omongan sarap. Jadi cara aku dadi hakim, gimana dengan seperti ini? Sing ngomong sapa salah? Omongan bingung kok di lane mergo ora jelas apa? Enggak jelas. Jadi ya lucu Arab. Wa in qala li amatihi wa nawaitkan sabata. Tapi nak ngomong ning amate dia niat merdekano sabata. O tahrimi ainiha aw la niyata fakas. Mongko kaya hukume sauja. Walau qala hadza saubu aw tu'am al abdu haramun aliyah falahun. Mun titik. Wa syartu niyatil kinayati utai syarat niat kinayah iku iktiranu. Iku barenge kinayah bikul lil lafzi lan sakabehane lafaz. Jadi artinya ngene, ketika kamu melafatkan kinayah kok mbok niati tolak, memang min awalihi hatta akhirihi iku mbok niati tolak. Ada niate terlambat utawa niate tolak bareng gang sekian menit. Saya kok ana bab tolak. Mboten bentah kan. Kulo niku kepikiran apa. Bab tolak. Linggo sakok. Kulo eling terus pertama muwan to, susu sakit. Terus saiki rene ya tak sakit. Muga-muga rene menang. Turuk-turuk. Ayo kalau wasupiko. Ani kalau waca ngene iki
kawan. Jadi kita buku. Nama gampang kita pun ora patah. Ya kita waca Bismillahirrahmanirrahim ini dawe muin iki cek muin. Ya dawe muin. Ya nak teng kitab kula 24 bab tolak kawan. Wa khudi tolaqoki wala hajatali fiki. Terus termasuk kinayah itu walasti zaujati no? Walasti zaujati. Kowe iku ora bojoku cara Jawa walasti zaujati. Nah itu dawe ana dawe sare eliani tolak tuki ya mungkin. Kamu itu udah istri saya. Terusannya kan karena kamu sudah saya cerai. Itu kan mungkin. Fanaf di zaujiyah mutaarad tabun alal insya alladzi nawahu. Jadi ya kamu tidak istri saya. Artinya kan kemungkinan di hati kamu itu memang sudah saya cerai atau saya talak. Itu mungkin loh. Jeneng kinayah kan mungkin. Fanaf di zaujiyah mutaarad tabun alal insya alladzi nawahu. Wa yahtamilu la u'amiluki mu'amalata zaujah fin nafaqah 'alaika. Bisa saja artinya kowe ora bakal tak perlakukan sebagai istri wong kelakuanmu ngono. Paham ya? Misale ora bakal tak biayai lagi, ora tak tukono alpat meneh, wis ora tak servis meneh. Paham ya? Nah, fal muradu nafyu ba'dhi athari zaujiyah. Maka yang kemungkinan digodake adalah menghilangkan khas-khas seorang istri. Paham ya? Kan iso wae maksudnya iku mau kamu tidak istri saya. Maksudnya kamu tidak akan saya perlakukan sebagai istri karena kau kelakuanmu. Maksudnya ora tak kei dhuwit, ora tak sayang, ora tak. Bisa saja seperti itu. Bisa saja yang dinafikan nafyu ba'di asaris zaujiyah. Falam mahtamala madzukira ihtajalini yatil iqra. Maka karena kalimat itu ihtimal tadi, maka butuh konfirmasi yaitu dalam hal ini nih. Iya. Bener kula tak takut. Kang sampean kenal tiyang, kenal. Lah nggih, telepono Kang tak omongane. Aku wis model belas ra basa. Mboten usah, Gus. Lho kok ora usah piye? Tak kok aku sing ngel malah mendira usah. Ndak tak wangis, aku tak waduh mate. Karena nangis niku kula. Wah, semane tenan. Ya niku kula ya gampang ra tahu. Lah kok niat tolak to ora? Mboten Gus, wong niku ning kula. Lah niku peringatan go kowe paham. Luar nyerah pintu niki luar. Andane entuk neng lho dekne Gus ngono kan wis rada babak iki jeneng biasa dekne. Biasa ustaz ngono, mbok ganteng mbok khusuk ya ora roh kowe to. Ambek kiye ini dirabi. Mbok awale modus sangane khusuk nganti kiye tertarik ya ora roh kowe walhasil iki. Dadi mantune kiai ini. Bedino dimaki-maki. Iki ra kuat to. Kuat terus muni kowe ora bojo. Bareng bar kepikiranku tolak ta ora. Ape tolak untuk ning balekne kan ya angel. Ora tolak iku wangkel tenan. Ya alhamdulillah tak kula pasti ku jawabe nggih pede mawon karena saya masih ada memori-memori ingat itu. Pertama pas saya jawab itu ngari saya dawuh Nabi laisa minna. Sering Nabi dawuh laisa minna tapi tentu beliau tidak ingin menafikan seseorang menjadi umatnya. Karena beliau sangat raufur rahim. Tapi inginnya perilaku itu seharusnya tidak dilakukan oleh umat. Paham ya? Tapi istilah Nabi ya laisa minna. Lah padha ana wong lanang mangkel. Istilahnya saking mangkel ya lasti bisa jadi. Paham ya? Jelas ya jadi. Tapi tentu tetap ihtimal tolak iya. Kalau ihtimalnya iya apa? Tapi orang mes. Paham ya? Ini itu. Ini kalau ditawar ini kabeh sih kamu. Bon ya. Kemudian wa isaratu natike wa ingkola kemudian. Wasartu wakila ya begini. Wasartu niyatil kinayah ini mawon sing diapalo sing pokok. Syarat niat kinayah adalah iktiranuha bi kullil lafzi wakila yakfi fi awalihi cukup awale tok. Wa isaratu natike te isare wong sing iso ngucap ditolaken kelan tolak lahun dianggap ora ana gunane. Wong iso ngomong kok ngafat tolak nganggo isarah dianggap lahun. Ngan ngelo hakim apa? Bareng tuwa kok ya hakim. Misalnya gini, misalnya Muna Abu Badrun iso ngomong, "Dek aku mbek kowe wis ngene." Ya aku ora balik-balik. Wong iso omong lho ya. Karwan ra iso omong. "Dek aku mbek kowe wis ngene." Bareng disidang mbek hakim. Maksudem piye? Pokoke wis ngene. Wah itu. Lah aku cari hakime kudune hakim wong edian. Wong iso omong kok. Isaro. Karwan wong bisu apa?
Wong apa? Wong bisu ora iso omong muni ngene ngono. Karek kene takok, maksud Anda cerai? Ya sudah selesai kan. Iki iso omong muni ngene. Bener Imam Nawawi wa isyaratu natikin bitolakin laghun. Paham yo? Nah ngene mbahmu. Wakilah kinayah. Ya wakilah yo cara aku dadi hakime ya ana kemungkinan kinayah. Dek aku mbek kowe semua ini. Cara aku dadi hakim takut. Ayo nek atem apa? Tolak misale wes. Wakilah apa? Kinayah. Wa tadulan diitung apa bisa roti akhrosa kan isyarat yang bisu fil ukut wal khulul ing dalam akad lan udari. Fa in fuhima mongkolan fa in fahima tolaqau biya kullu ahadin fasorifa. Ya karuan dekne bisu, paham ya? Bisu terus ngomong mbek bojone, aku mbek bojo apa? Wong bisu ngomong ya ora iso. Misale wong bisu ngomong mbek bojone ngene. Terus dijak kelon ya ora gelem, dijak goncekan ora gelem. Berarti kan ngene iku wis arahe moh kabeh. Paham ya? Nah, kalau dia pakai isyarat yang semua orang memahami kalau itu tolak, maka isyarat itu pengganti kalimat tolak. Tapi wong bisu lho ya. Kira usah melok-melok ngono, paham. Nah, kowe cukup ngene mau laguan utawa kinayah dari musannaf. Ono yang musannaf. Kulo kangen Mbak Imam Nawawi. Kulo niku sering ngipi ketemu ulama. Manjen ulama yo lucu-lucu, kadang ngamukan seneng. Laguan wong bahasa Arab to laguan. Walau kata bat itu diwa. Wa bi isyarat akhras fa in fahima mong kalamun mahami tolaqahu ing tolake akhras biha kelawan isyarah sapa sing mahami kula ahadin fasorihatun mongko iku sori. Makanya bener kula wau ketika mendefinisikan sori ku tolak kudu ana konsensus di kawasan itu apa? Konsensus di kawasan itu. Kayak ini tadi, ada orang akhras pakai isyarah. Jika isyarah itu di daerahnya semua orang mengartikan itu tolak, maka itu sorihut tolak. Jelas fa in fahima tolaqahu biha kullu ahadin fasorihatun. Jelas ya? Ya karena sudah jadi konsensus. Ya, jadi misalnya ono mau kayak wong Jawa kan sepakat misalnya Mabuk cerita, aku mbek Ali ngene. Nah, ini bar tukaran, paham ya? Hubunganku wis ngene. Wong mesti paham, bar tukaran hubungan wis ngene. Tapi nek akrab, aku mbek Mas Ali ngene. Wong mesti ngartekno akrab. Paham ya? Ora ono terus ngartekno aneh-aneh. Maksudnya ngene piye? Dulur kembar. Yo, bener nek ngomong salah. Aku bebas tadi iki. Enggak mungkin ono ngartekno dulur kembar. Ora ini beda. Maksudnya mesti wong sepakat. Aku mbek Mas Ali ngene. Manune akrab. Konco ngopi, konco bulet. Tapi apa salah? Menen, aku mbek Mas Ali bar ngene terus ngene. Wong mesti artekno yo pertukaran. Terus bisa. Lah iku kan fahimahu kullu hati. Paham ya? Ora ono misale wajah tasbih kok aneh mesti wong ra nampa. Aku mbek Mas Ali ngene. Terus bar akrab ora dulur kembar. Iku wajah tasbih sing aneh apa? Wajah sing tasbih sing aneh. Mulane ana bocah Anwar ini kisahnya to Cak Anwar wae engke. Saking engke rada ujub lho bocah muni. Aku mbek Mbah Mun akrab. Parah. Jadi paling dicandal cangkemmu gara-gara musik. Wah repot. Ya ana sing mending ngene. Arep paling supire lho, mergo mangkel mergo jenis ujub. Tapi kan wajah tasbihan, apa? Normale wong menek parek kan saking alime utawa saking disenengi Mbah Mun. Tapi mau berhubung sing ngomong ujub digelekno wajah tasbih sing aneh. Oh, digelekno wajah tasbih sing aneh. Ya tadi jelas ya nak isyaratul akhras yang isyarah itu konsensus di daerahnya. Kalau itu maknanya tolak, ya maka sorihatut tolak. Jelas ya tak tidak apa? Fa in fahima tolaqahu biha kullu ahadin fasorihatun. Tapi wa ini tasola mun dadi tertentu bi fahmi iklan mahami akhras iki utawa lafaz iki fatinuna sapa sing cerdas fakinayatun mongko iku cek dianggep kinayah. Jadi misalnya wong apa nak contoh sing mirip wong cerdas tok sing paham. Misalnya apa? Wong akhras muni piye? Nak ngene kan jelas pisah. Ngene tukaran. Apa? Misalnya ngene, gesekan. Aku mbek bojoku ngene. Ngene iku nak cara wong terpelajar ahli matematika kan kosok balen apa? Kontra apa? Kontra. Misalnya ini contoh Fatinun misalnya saya dengan istri saya ngene. Ngene kan misalnya kan orang sing ahli matematika atau ahli face to face atau head to head itu kan dianggap apa? Kontra. Apa simbol kontra. Nah, tapi kan ini kan Fatinun orang tertentu yang bisa memahami itu. Paham ya? Maka kalau seperti ini maka tidak sorikut tolak karena butuh. Paham ya kayak seperti itu apa? Ya nak ngene kan wong sepakat.
Soale wong akhras cerita. Berarti dekne bar tukaran terus Bisa. paham ya? Tapi nek terus ngene. Nah ngene karuan 02. Ini 01. Dari Habib Syah bar Pilpres acara ning Semarang. Aku iso ngene nah saiki. Wingi rawani. Dari Habib Syah. Aku iku nak muji kiai favoritku muni ngene, kirane rawani. Engko mesti diarani 01. Lah aku dhisik biasa ngene dadah mek kancaku. Saiki ora wani. Saiki bab Pilpres wis wani meneh. Wingi ku seribet kabeh apa? Ribet. Aku teng pandangan ya ana kanca akrabe bapak zaman nom nganti sepuh. Tiap ketemu aku yo ngene iku wis puluhan tahun yang lalu. Hari ini nane ketemu aku ngene tak ketek. Loh, milih sinten, Bang? Ora Gus iki. Ngene sing dhisik ku zaman abe jenengan. Mulai dhisik 10 tahun yang lalu kan kula boyong kan 2005. 2005 kan ketemu aku yang ngene. Saya ndek ning iki syarat itu. Anake Badar Salim sing alim ketemu aku yang ngono. Gus Salillah, Gus Ali Sidoarjo ketemu aku mulai dhisik. Barang kene wae Pilpres. Dekne keterusan ngene, Mas ning perapatan Gus. Loh, wis dipilihan ora Gus ngene. Repot kabeh kene syarat ku kacau kabeh. Kacau. Yes, repot. Bisa kiai kan biasa. Nggih nomor 1 sing penting pangeran. Saiki ra wani ngomong nomor 1. Oh, wis repot apa? Repot. Saiki wis gak apa meneh, apa isih ana sisa-sisan. Isih ana. Oh. Nanti kapan sisa-sisan hilang. Ya jadi gitu ya kalau isyaratul akhras paham ya. Kalau di komunitas itu difahami itu ya sorry ha. Tapi kalau yang paham orang tertentu sing cerdas ya kayak tadi kosok balen kayak kontra gini kan apa enggak semua orang tahu lah sing tahu sekolah. Walau kata bala menulis sapa natikon wong sing iso ngomong nulis tolakon ing tolak. Iki ya sering terjadi kaya wong lanang sing model wong Yogya. Wonge alusan, apa nglafadzno tolak ning ngarepe ra mentolo. Kemudian itu diliwatkan surat. Wong sang namun belar ngarah suwen apa? Wong alus yo ngel-ngelo wong. Apa nglafadzno tolak itu gak keucap apa? Enggak keucap. Akhirnya dibentukkan tulisan. Iki ono. Walau kataba umpama iso nulis utawa nulis sapa natikon wong sing ngucap, paham nggih? Nulis tolakon ing kalimat tolak, tapi walam yanwi lan ora niat sapa natik utawa sapa katib ing tolak falahun muqallab. Wa inna wa lamun niat ing tolak fal agar buku ya tumiba tolak. Paham ya? Jadi misalnya nyun sewu kaya wong Jogja wong alusan misalnya cara mangkel mbek bojo ora keucap. Cara Madura ora kebayang terus. Wis nolak ambek batok sithik-sithik mbok. Kalau dikenekno. Paham ya? Butuhe iku kesampaian emosine kesampaian. Wes kita pekat tewo aku masih kena palu mbok kena soko tapi kan seru. Seru. Ya jadi jelas ya, jadi misalnya wong Yogya, wong alusan, ndekne enggak keucap corong Jawa mboten apa? Keucap karena gak mentolo terus nulis. Nulis iku maknane tolak. Wa inna wahu ya fal azhar wuku. Apa jelas ya jadi ini selama ini kan sering terjadi juga. Kalau sering roh wong-wong alusan kan tahun sewu kan gak keucap nama istilah apa? Ora keucap. Jelas ya walau kata banati kontolakon walam yanwihi ya falahun wa inna wahu fal azhar wuku. Saiki fa in kataba mengko lamun nulis sapa katib, sapa natik iso ngomong. Idza balagha kitabi fa anti talikun. Ya, jadi sekali surat saya ini sampai ke kamu maka kamu terceraikan. Fa in amatut laku mestinya ketalak sapa cawe wedok mau dipuluhi lan tumigane surat. Jadi misalnya kowe di bojo contoh gampang iki Drone misalnya kayak kerja ning Batam atau sing lanang kerja temu di Batam atau teng Malaysia terus krungu informasi macam-macam bojomu selingkuh bojomu wani kowe terus nulis surat ya kalau surat ini sampai ke kamu terceraikan maka terceraikannya nunggu sampai apa nunggu sampai. Jadi masih areanya kalau surat itu 5 hari di jalan ya belum tercerai belum apa terceraikan paham ya tolaknya itu sampai wa ing kataba lamun nulis sapa zaud idza qara'ti kitabi idza qara'ti nalikane maca sira kitabi wa ya qari'ah memang bojone lah iso maca fa qara'atu tuliqat atau toluqat iki sami kalau tuliqat dipegat sapa mar'ah kalau toluqat jadi kepegat sapa mar'ah karena kalau dia ngaji teng sarang ya beberapa guru ana sing maca toluqat ana sing maca apa tuliqat niku
kalau ngomongnya gini, jika surat ini sudah kamu baca, maka kamu berarti terceraikan. Dan perempuannya memang jenis yang bisa baca. Maka sekali perempuan tadi baca otomatis tertalak. Nah, wa in kuri alamun den wacakno apa alaiha. Utawa wa in kuri alamun den wacakno apa ikilah kitab alaiha ngatas afala fil asah. Ilam takun namun ora ana samar iku qari'atan faquri ali taliban. Jadi wa ilam ngaku wae. Tapi kalau dibacakan orang lain tidak tertalak. Mergo dianggap apa ya? Jadi ngene seorang lagi ya. Misalnya Badrus Salam di bojo jenis Sri, dia pekerja di Malaysia. Krungu kabar siu engkek. Paham lho, ngomong delok TV ora tau deres, kaya sing lanang maksudnya. Krungu kabar ora tau deres, nak diweseli ke Malaysia malah dienggo apa? Tuku make up muaca. Paham ya? Terus sesuai krungu kabar wis ora bener. Terus dia nulis, jika kamu sudah baca surat ini, maka kamu terceraikan. Sing wedok itu jenis, enggak jenis baca, jenis bisa baca apa? Bisa baca. Tapi saking angkuhnya entah apa, enggak mau baca yang berbau salam barengku. Sri, ini loh surat ke bojomu, moh, kertas itu tahu dicekel bojoku, moh, mau nyekel. Ya wis tak wacano, terus ada orang lain membacakan, maka tidak terceraikan. Paham ya? Karena dia tadi kan ngomong jika surat ini sampai dan kamu baca. Ternyata dia ini saking angkuhnya enggak mau dibacakan. Ya rodok melete pancen. Ya wedok iki rodok melete. Itu wa in quriya 'alaiha fala. Fil asal tapi nek cara kula yo tercerai kan niate ku malah mangkelno to maca kowe ora gelem. Paham ya? Fil asal ya cara kaul asal. Artinya nek muka bil asal ya darani tercerai kan wong nganti nulis surat ngono ya niate tolak napa? Ana-ana kaul asal. Tapi wa ilam takun lamun ora ana sapa cawe wedok qari'atan pancen iso maca fakuri alih ya talukot karuan kalau jenis perempuan tadi gak iso maca kemudian terbacakan oleh orang lain ya mencen yo mesti kepegat wis karuan ra iso maca memang ya normal wae nek dibacakan tapi nek iso maca ora gelem maca kan mungkin ada keangkuhan apa ada keangkuhan jadi jelas ya wa in quri alaiha fala fil asah wa ilam takun qari'atan fa quri alaiha napa faslun lahu tafsir. Tadi kita pikir